nyawang apa Rono? Enggak nyawang. Nyawang Rono ora nyawang lho ngene ora nyawang to. Lah. Apa? Kok malah nangis. Terus wes puter. Ya, puter. Terus. Nah, wes. Rada rene nah, ndaup. Ora tau olahraga isu kok wisane. Tangane dingene-ngene. Karo gocean situ engko gelak. Lha wis pirang dina ora ditokne we, ora dijigarne. Jigar iki nganu bel, jigar iki apa? Pedet. Dadi lek ora lek mbahku mbiyen ngarani dijigarne iki pedete dicolne kok kandang gen jigar. Lek jigar kan ra iso wis saiki. Lah yo, selamon awake dhewe iki terus pitik nalak syuting arepe. Selamon we ditanggap ning gone wong mantu kon menghibur. Terus lek enggak iso lah. Lek pertama lek nampilnya kan lucu. Masih bersama Isbel Beca mlakune. Ya itu jigar kok. Ayo karo digerak-gerakne. Tangan kutuk ae. Kok ini. Lah, malah ding kaya Petruk lho. Lah, yo. Engko gek nurun. Lah kae wis protok-protok engko gek kericing-kericing asu. Masih bersama Kakung Yan dan Bel Becak bersama Bek. Delok kan. Karung ngene jabang bayi kae nyapo kae. Yo. Maju. Jalan. Yo. Nah. Terus mundur. Loh iya, maju mundur. Op. Cul. Ya kira nggak jagrang. Yo. Mundur. Nah, lekas iso lho. Ojo. Engko lek ngene kene mak krocok. Pedhus. Ya kaya aku ngono. Yo, mundur neh. Mundur. Terus tangane karo ngene-ngene. Yo karo teobahne dadi kabeh ben nganu. Yo, tinggal. Ya kaya layangan gini boleh layangan kok piye? Karo mundur. Tit. Ayo. Mundur. Nah, udah. Mantap, udah. Iku wedhus ya. Terus. Maju nih. Aja tidurne, aja diseret. Ya. Terus. Nah, iso anu sakjane. Wis panggah. Hop, mundur neh. Tit. Yo ngono. Ya guling iku. Mak glundung. Terus. Ndawi iki. Hop. Terus cita-citamu nek wis mari iso mlayu banter kowe arep nyandi. Pasar. Golek apa? Belanja apa? Jangan. Apel batu. Iya. Langganamu panggah apel batu. Wae. Apel batu. Terus numpak motor Scoopy. Yo, mundur nih. Bismillah. Teng. Junjung lagi. Junjung soal. Ya junjungan ben orang guling. Yo, terus. Maju nih. Maju. Lah sono bisa. Hop. Iya, lek nggo jagrak papat iki buan terlobel. Ngono lek nek aku
aku tuntunan. Nakal lagi ngene. Ben nakal gimana dong bener. Wes, dhewe lek omongi ngono iki omongi sing jelas dadi lek kowe ngongkon aku ngerti sing kok karepne. Wis suwi kaya tau wae lah omong. Bener. Utuk-utuk. Yo aja maju mundur wis saiki gerakne tangan. Tangane karo di ngene-ngene nih. Terus diangkat. Yo, dah. Sing iki ora iso kenceng kaya yo balene lho. Wis po, sakmene wis po. Nih. Yo, diundane nih. Yo. Terus ngene-ngene. Jinjit. Ora sangge jagrak. Yo gawe jagrak ora apa-apa jinjit. Nah, tiduk nene. Jinjit. Done neh, wis olahragamu bendina wis mek ngono kuwi. Lha kowe lek ora tak ngono tangi jam 6 bangkong. Yo jinjit neh. Done. Jinjit. Done. Jinjit neh. Terus ngene. Lho, iya ancane gerane iki lho, pinggul lho. Yo. Yo. Lho. Iki gocean ra apa-apa. Ngene-ngene. Nggih. Aja. Ya tambah. Nyawang apa to? Lu makan ayam. Lha kok iso tok makan ayam? Kowe arepe makan pitik apa arepe melok mangan? Melok nutul. Wah. Nyumbek. Lah, kalau. Ada. Diguyu wedhus lho wisan. Wedhuse malah-malah krocok-krocok lho. Aduh, ngono ki lan biyen ngene iki terus dikeruk, iya ya. Dikeruk ngesore kan enek lemahe. Buwendokne dirimu. Iya. Dan jadi kok. Lho. Mancing ndi, Mas? Ini gulung asli tok. Oh, gulung terus. Kono rong mari yo. Oh, alah. Oh, nggone nganu to, nggone warung to. Ayo njang. Golek pengen rujak tak tukane rono belmu. Enak, enggak dodol. Rujak wis prei. Walan. Yo. Loh. Ini lho wis motor ini. Yo, apa? Walan. Kek masak apa wis jangane apa? Barang. Loh, sembarang iki ora enek, jangan sembarang. Loh, jangan apa ya malah takok aku takok sapa? Jangan apa ya? Sembarang jagung ae wis, jagung ae Jagung. Kowe bendina mangan jagung sisi kene juga jagung. Wong sing dijaluk mek jagung. Lah enak kuwi yo. Kamu tak seneng. Ya wis, yo, balik wis, Taren. Yo. Urung Ding, urung upacara. Urung upacara emang iki ben late kene anak. Siap gerak. Siap apa meteteng ngene. Siap yo ngene, siap gerak. Nah, yo. Hormat gerak. Terus lek muni piye? Assalamualaikum. Hormat assalamualaikum. Aduh, bel. Siap balik. Balik lagi nih itu. Yo liwat kono, liwat dhuwur, liwat kene. Pesan ngelima. Iya, karena yo, rono minggu rono. Bismillah. Hormat gerak, assalamualaikum. Yo hormat gerak kepada sang merah putih utawa kepada ngono. Rono. Ngetan. Kowe wedi enek telek iki. Yo karo telekmu. Lah iya, Bel. Cita-citamu lek wis sehat, wis iso playon, kowe arepe nang pasar tuku apa? Apel batu. Apem gede. Apel batu. Enggak apel batu. Kowe liyane apel batu, apel boto utawa apel batako. Apel batu wae temenamu. Banget. Kowe nyawang apa to?
Nyawang apa? Lho, coba bayi. Lah, yo, bu. Nyawang apa rono? Enggak nyawang, enggak nyawang. Nyawang rono ora nyawang lho ngene ora nyawang to. Lah. Apa? Kok malah nangis? Ngono kuwi ndang sehat, ditukas anake dadi manten. Lah kok lek ditampilkan lha kok nangis. Yo aja nangis, Mbah. Anu. Samenika bini sepuh ingkang minulya dipun aturi jumeneng bapak ibuke ora apa bingunge ngono. Maca lho. Nyapa nelek ya? Tak kira ngletong. Lah ya melakno semangat ben sehat. Engko lek anake dadi manten kowe iso dipacaki ayu kaya sinden. Loh, kok malah nyebut lek dolah piye to? Loh, oh. Nek melakno kowe lek isuk semangat aja digugah. Bel, tangi bel. Lirik pesek peteng merem neh ngono ndak oleh. Dadi isuk bar subuhan, kakung bar subuhan ngono kae kowe ndang adus, terus gerak bendang mari. Engko lek pas anakmu dadi manten kowe iso dipacaki kaya sinden, kakung kaya dalang. Samenika bapa biyunge Yesa Yesintia Semara Kang Bapa sinawang kados Raden Kumodaya Hangasta Kyai Senggol Motot. Lah terus nalika teka lah samenika biyunge Yesa Yesintia Semara sinawang kados Bathok Mengkurep. Lah mlakune ngene lek ora waras kan. Oh, samenika biyunge Yesa Yesintia Semara sinawang kados Dewi Ratih ngono malehan. Lah lek kowe mlaku ngene nggawa jagrang munggah nang panggung lek diceluk jenenge ya yo iki pelawake apa ibuke ngono malah. Malah ndang sehat. Iya, muga-muga sehat. Malah ngemu sego piye to? Muga-muga iso sehat. Oh, muga-muga iso sehat. Iya ngono. Lek wis sehat Ketuku pasar. manggan nang pasar. Lek wis sehat nang pasar piye to? Lah pangananmu ora gelem. Iya. Dan mulakno ndang sehat, semangat, anake dadi manten, kowe wis sehat, dipacaki tapian, centingi. Apa kira-kira pacaki badut ae? Pacaki badut irunge menthem wae mripate sing ngene ngono kae. Wis ngono. Kayak masak. Kan suka ngandung ngawangan. Lah iya. Apa? Kok malah nangis? Ngono kuwi ndang sehat, ditukas anake dadi manten. Lah kok lek ditampilkan lha kok nangis. Yo aja nangis, Mbah. Anu. Samenika bini sepuh ingkang minulya dipun aturi jumeneng bapak ibuke ora apa biyunge ngono. Maca lho. Nyapa nelek ya? Tak kira ngletong. Lah ya melakno semangat ben sehat. Engko lek anake dadi manten kowe iso dipacaki ayu kaya sinden. Loh, kok malah nyebut lek dolah piye to? Loh, oh. Nek melakno kowe lek isuk semangat aja digugah. Bel, tangi bel. Lirik pesek peteng merem neh ngono ndak oleh. Dadi isuk bar subuhan, kakung bar subuhan ngono kae kowe ndang adus, terus gerak bendang mari. Engko lek pas anakmu dadi manten kowe iso dipacaki kaya sinden, kakung kaya dalang. Samenika bapa biyunge Yesa Yesintia Semara Kang Bapa sinawang kados Raden Kumodaya Hangasta Kyai Senggol Motot. Lah terus nalika teka lah samenika biyunge Yesa Yesintia Semara sinawang kados Bathok Mengkurep. Lah mlakune ngene lek ora waras kan.
Oh, sakmenika biyunge nggih saya Cynthia Asmara sinawang kados Dewi Ratih ngono malian. Lah lek kowe mlakumu ngene nggawa jagrang munggah nang panggung lek diceluk jenenge ya yo iki pelawake apa ibuke ngono no malah. Malah ndang sehat. Iya, muga-muga sehat, sehat. Malah ngemu sego piye to? Muga-muga iso sehat. Oh, muga-muga iso sehat. Iya ngono. Lah wis sehat. Ketuku pasar. Mangga neng pasar. Lah wis sehat neng pasar piye to? Ya pangan ame ra gelem. Iya. Jan. Mulakno ndang sehat, semangat, anake dadi manten, kowe wis sehat, dipacaki tapian, centingi. Apa kira-kira pacaki badut ae? Heh. Dipacaki badut irunge mentol mripate sing ngene ngono kae. Wis ngono. Gek masak. Kan suka ngandung ngamangan. Lah iya,